apike supaya aja nganti dawi gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndarantarja, Ndarakarkaca, Ndarantasena. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing ngatasé batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalah karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumasamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nomloman. Bocah nom iki laduk wani kurang keduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih. Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Ora iso mituruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbakane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Ana cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine iki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon? Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke sir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga.
tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati-madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jemah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro, iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa Ndarantasena ngantem aku pisan ngudar arep nglawan piye? Ngene wae. Saiki ngene. Ki nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Padha tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Menek kira-kira arep matani karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Aku senengane ngono kuwi kok ora ini ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Garukacapata tekan kene arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Wah iya. Wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ya kokean madang barang. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takonono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajahe terus. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Ya, wah seneng aku. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelarira wang-wang Toto Gong tak takonane nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndarantasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata. Kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepunden. Jernyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goro. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja nglakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapan tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangkene to. Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong. Ayo. Gong. Sik wetengku lara, Tru. Wetengku lara bandi.
Lah terus piye iki? Sik loro tenan iki, loro sak ndur-ndure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya truk rasane. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kok tak mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sik, Truk. Iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya. Siap lho Nino, siap. Mangke enten. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen. Petro ajeng maleboke pakunjaran, mangleboke pakunjaran mboten napa-napa. Ngoten. Ning kula tak matur apa to sababe kula kok wani karo Sunan Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Duwer niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syaraté Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sila Ndarawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki Duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan Sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye. Nek ngonekke Petro ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampene tak unekke, Antasena. Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, kangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh ya, karo watakku ngono kuwi. Ya disikat saiki apa piye? Go sike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki Truk. Ora. Iki men tanganku kemlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek jawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tintrepku to? Ora kene, ndungkluk tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara, di sing ngambreyen. Anggere aman kok waras.
Aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atene modar. Kula Garwaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis gong wis gong wis. Gong. Ya wis. Nggo neh. Adan, kula nek dipotro sae pripun? Ora usah wedi. Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong loro nguripke wong mati. Kuwi lha ngono kok. Anu wae kok netel. Dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didadel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-kapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku loro kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruke kok ndang. June ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Meng jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nang ngene terus karo kanca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dindane ndoro karo kanca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, ku tak gedroke ping 3. Men Ndara Antasena jedul. Ya. Kotot yan Gatotkaca kinon mapak karko suta teka pira Kresna Parta maneher Parta maneher sakti nala ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa karo awak mriki? Petruk. Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Sio Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngino karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, nuwun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pundak tak gembol dasmu dina iki Petruk. Jaja muntap ler kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngondar andir. Oh. Nun sewu Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget.
mendika sampeyan sekari dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa ya. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Lha iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo mateni Petruk, mang mateni. Lha sadedak kok kan gunem. Mang mateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Rasa ngrekoso-ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Mergo Prabu Pandu simbah sampeyan niku arepa ratu-ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari njewewek luhku wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klipat mabur. Ngambandir Gantara. Wah, pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didimdul piye? Didumdil kok didimdul. Didumdil piye? Didumdil gane aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandangono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Kowe mau ming nang burine terus ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh.
Masa? Ula werna-werna. Kowe lagi tengok-tengok parani kula. Kowe lagi turu jejere kula. Kowe lagi adus parani kula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, ben ula. Ula sendok sing paling entek-entekke kok. Apa? Kuwi kei sego goreng yo entek, kei bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe ae. Ngisore ketoke yo banget, nggo mlikar kok kaya penak banget. Ngono nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Papa keperanggul mungguh ngayuda kepapak bawatnya bentar omong kepapaknya mungguh ngalogo Ndara Antarja yo Bagong aku sing tekan kene. Kuwi gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos? Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ono. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ora ono. Ora ono. Aku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu Ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung ta? Urung. Lagi anyaran. Petruk nendi? Ora ono. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. nek Petruk ora gelem, Tak jiat. nek Petruk wani, Tak pateni. matane Petruk. Iya. Ngopo dadak suluk barang? Men seniman padake. Katriku mulung mangrempake badya. Magiri runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho. Kok piye? Jenengmu napa? Antarja. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulih ngundang. Ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petruk iki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk iki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk. Menungsa apa kowe? Lho,
Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo cah nom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur melonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur melonyoh awakmu. Hargae melonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sulendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho iki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Entuk dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya le bengok-bengok banter banget ae. Le ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe meng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning budayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Engko anu, wah ampuh tenan e. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk, wudu. Kae lho. Heeh, kae. Lho ana lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur ngono kae. Wudu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh.
kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe, diajar wong loro. Ya manut le. Laidan Petro nggih Ndara Praguta ya wah kasing muncul klambihe sapa Bagong wah setan tenan Baturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak taleni kolor putih kaya awake api-api ora tau wadus meko kaya ngono. Waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, mancrawet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, anggere sing guyau-guyau bandem batak ora imo kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak. Untuk marpotol apa, Gong? Kok dijabut kanggo ngono lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kok narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Praguta, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu terus. Senyum to, moh. Allah, senyum. Untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi wae, Gong. Ora malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku panggawa tak ayoni Ndara Praguta. Wong siap. Ayo terus. Yo.
Tekan tangane. Oleh mentuk palu gedene semono kae. Nyilek anu perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono nyampil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cucuke ndase Pragata modar kalau e. Gedabikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, Kong. Iso mati kok? Ya iso. Pragata iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Tru. Wuk gagar otak. Tenan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Tru? Mbok ora meden-medeni to. Wong len uthuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bangong ora minggat saka negara Ngamarta glandang netulung dadi mati wae. Anu sekali jajalan sepertane bone pisan. Untung ceket-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka yae sini Petro kanong para klaminggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Dara Baladewa. Bagong iki adine Petro nyol tampan ana nenggala. Dus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat melayu, aku arep melayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek tetek tak cengklaki. Oh. Wah, melayu kok. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek dicelip Baladewa? Baladewane nyelip bedhiagang ora to aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme kanggo. Oh. Oh, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya. Slamet yo wis slamet. Yo bali, Gong. Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus? Terus ngapa iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Wis malah tentrem ning swarga, Tru.
ora usah ngliwet. Ora usah godhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Heeh wis modar wae ora apa-apa. Jengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis asa wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Kang. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari. Ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, goleno gaman. Hah? Goleno gaman. Arep apa? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak jes urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majunya terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi nang golok ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati ngono wae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Ora usah tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye terus ora ketekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek udu. Pokoke ngono universitas. Ora, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono? Ya. Taman iki ya kon. Taman yo gradi cengele Baladewa. Tugel-tugel gulunge cacah-cacah. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, amo Suramrata, Jayawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tak manol legane. Wah! Wah, parus main jajaran iblis kan menungso ra tataran. Walah dalah. Iki Petruk nggawa graji iki oh iki. Ae sak entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas getih Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ra konangan. Walah setan apa? Mati dereng aku. Cepet jago. Ayo, amo.